jajal langsung malih ing GGTV Ganjil Genep TV dipun mriki kula Iki Bayu Pramananda badhe betahaken pawarta babagan Pak Mardi. Ing nyambut damel Pak Mardi nglakokake jejibanipun kiyambak amargi saben penyambut damel sampun gadhahi padamelanipun kiyambak-kiyambak. Nanging menawi wonten pedamelan ingkang saentenipun aurat mila badhe dipun nyambut damelaken sareng-sareng ingkang biasa dilakoni Pak Mardi nyambut damelaken wonten sekolah dados supir mobil sekolah uga nanggel wangsul inggil perawatan gedung, listrik, toya, uga lingkungan gesang. Pangujukan padamelan menika diatur dening dinas inggilan utawi kepala sekolah. Biasanipun dipunwiwiti saka 7 enjang dumateng padamelan menika bibar. Pak Mardi boten nyaget jejiban katon ngresikaken sampah. Amargi hal niku sampun dados jejiban penyambut damel ingkang sanes. Seneng sing dipunalami Pak Mardi waktu nyambut gawe yaitu bisa beribadah ing arten. Pak Mardi bisa ngewangi ngajari murid nyapu, ngrapikake taman lan liyan-liyane. Ora mung kuwi, karo pegawean iki Pak Mardi duweni kanca akeh. Kala sing dipunalami Pak Mardi wektu nyambut damel yaitu yen ing nyambut damel dheweke nembe gerah. Nyuwun izin niku perkara sing angel kanggone. Dudu amarga sekolah ora ngizinke. Nanging durung ana sing saged nangani utawa nglakokake pegaweane Pak Mardi. Cekap semanten pawarta ingkang kula aturaken menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Wilujeng sedaya.